Sugeng santen sedherek sedaya ingkang kula kinasih, kula adhem lan sugeng rawuh ing cara wicara. Ingkang panci sakniki kula lan panjenengan badhe kerawuhan gangsal tamu. Boten sadangu-dangu langsung kemawon dipunaturi tamunipun. Monggo ndang. Monggo kita pangan rumiyin. Halo, nama kula Dinar. Tepangaken kula Anis dari kula Renata Skarmala sakit dipuntingali Renata. Konsultan istri kemawon kula bisa. Keluar kula Eka. Nggih. Nah, sampun pitakonan to. Sakmenika kula badhe nyuwun pirsa lembaripun wonten pundi nggih? Kula kalian kanca kula niki saking SMA Negeri Tunggal Wonosari. Nggih. Sampun kemas sedaya nggih. Nggih. Wonten ing papan niku kula lan panjenengan sedaya badhe kerembak bab ingkang kerep dipunaturi yaiku sekolah lan kurikulum merdeka. Saking Mbak Dina Rumiyin, kula badhe membeka kurikulum merdeka niku apa? Kurikulum Merdeka inggih menika kurikulum ingkang dadosaken kurikulum kalih 2013. Oh, nggih. Ajeng menapa bedanipun kurikulum merdeka lan kurikulum 2013? Ing kurikulum merdeka langkung ngandharaken profil pelajar Pancasila. Lajeng ing sekolah kula lan panjenengan sedaya kerep sinau sareng-sareng lan pados sumber sinau ingkang sanesipun buku. Oh, itu nggih kalian zaman kula yen kurikulum sakmenika ingkang modern. Kula tak sing desa. Nggih sakniki kula badhe tanggap menawi kurikulum merdeka tak sing Kurikulum Merdeka punika sampun berlangsung sarana boten wonten malih kasus-kasus beliau biji. dados menurut panjenengan saya boten kurikulum ingkang enggal menika. Wonten saenipun lan ugi nggih wonten ingkang kirang sae. Saenipun bisa mlajeng awakipun piyambak lan saged akrab kalih ucap-ucap. Kirang saenipun guru kirang wonten maringi materi. Nggih, sakmenika sampun SMA beda kaliyan SMP. Langkung remen ingkang pundi, Mbak? Kula pribadi remen SMP, amargi wonten SMP anggenipun guru nerangaken materi kan cetha. Oh, nanti. Matur nuwun awit andharenipun panjenengan. Nggih, cekap semanten cara wicara sonten menika. Kata lepatipun kula nyuwun